Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan ing pasinaon basa Jawi. Para siswa tasik sehat nggih, tasik semangat. Senajan sakmenika para siswa tasik daring, mugi-mugi tasik semangat. Boten kesupen anggenipun Bu Yuli ngelingaken tansah ginakaken masker menawi medal, asring ijik utawi cuci tangan lan jaga jarak nggih. Saderengipun miwiti pasinaon ing dinten menika, sumangga dedonga sesarengan. Dedonga kawiwitan. Matur nuwun. Bu Yuli absen rumiyin nggih, kadose sampun jangkep nggih, sampun mlebet sedaya. Sampun. Nggih, alhamdulillah nggih. Kala wingi sampun sami gladhen nyerat aksara Jawa ngginakaken tandha wacan padha. Lajeng ananging tasik kathah ingkang dereng saged ngginakaken tandha wacan menika ing salebeting ukara saha paragraf. Para siswa ugi tasik wonten ingkang dereng paham ngginakaken pasangan nalika nyerat aksara Jawa. Nah, mangke dipun rembag sesarengan ngenani kalepatan menika. Tapi dipun tingali. Ketinggal mboten? Tinggal. Nggih. Ketinggal, Bu. Tapi niku wonten maos geguritan enggal dipun laksanakaken ing dinten Minggu. Lah menika mboten wonten tandha wacan kaping setunggal. Maos wonten tandha wacan koma. Menika maos geguritan enggal dipun laksanakaken ing dinten Minggu. Lah ingkang dipun waos menika geguritan anyar. Nomor kalih menika boten wonten tandha wacan, maos geguritan enggal dipun laksanakaken ing dinten Minggu. Lah menika maknanipun ingkang dipun waos dinten Minggu inggih menika geguritan nggih, benten nggih tujuanipun kala wingi peserta didik dapat menggunakan tanda baca pada teks berhuruf Jawa dengan tepat. Peserta didik dapat menulis teks berhuruf Jawa yang menggunakan tanda baca pada secara mandiri. Nah, cobi ingkang koma dipun wastani menapa? Para siswa, sinten ingkang saged? Ingkang koma, Mbak Wiwi? Padha lingsa. Menawi titik dipun wastani napa? Dipun wastani padha lungsi. Nggih. Nah, kangge ngapit angka menika dipun wastani napa? Padha pangkat. Nggih, tasik kemutan nggih. Nggih. Nah, menika padha lingsa kangge koma, nggih. Wonten tuladha. Cobi dipun waos sinten? Tuladha kaping setunggal. Kula, Bu. Oh, Mbak Siti Muawana nggih, monggo. Wonten meja, kursi, buku lan garisan. Coba dipun tingali menika wonten tembung garisan saking tembung lingga garis. Terus angsal panambang an. Nggih, menawi dipun serat mawi aksara Jawa, tembung lingga kang dipungkasi aksara mati, lajeng angsal panambang kang dipun wiwiti aksara urip menika, pungkasan linggane kedah dipun serat rangkep, berarti garisan, nggih. Paham nggih? Lajeng padha pangkat. Cobi tuladhanipun dipun waos sinten? Kula, Bu. Oh nggih, Mas Badawi, monggo. Daleme Bu Harti nomor 226. Nggih, nika wonten daleme, berarti nika dipun serat dalem terus wonten pasangan mo dipun taling daleme nggih. Dugi mriki wonten pitakonan mboten? Mboten. Cobi menika Bu Yuli gadah soal gladen sinten ingkang badhe nyobi garap kanthi disik-disikan nggih, mangke Bu Yuli ingkang nyerat
para siswa matur mawon nggih. Cobi. Nggih, Bu. Nggih, ingkang angka setunggal tumindak ingkang becik sinten ingkang badhe nyubi? Kula, Bu. Kedap. Nggih. Menawi miwiti ukara menika diparingi adeg nggih. Nggih, monggo. Ta dipun suku. Lajeng Mo dipun wulu. dipun wulu nggih. Jeng nah Nggih. dipun pasagi de. Do, lajeng Aksara ka lajeng pasangan he. koho lajeng pasangan ho. He. Lajeng Dipun wulu lan cecek. u lan cecek. Aksara ka dicecek. Nggih, dipun Dipun cecek. he Oh, dipun pepet. dipun pepet. Nggih. Ca dipun wulu. Ka dipun pangkon. Nggih, lajeng ko dipun pangkon nggih. Pungkasaning tanda wacan padha lingsa. Nomor kalih Jobi dipun tingali. Menika wonten ingkang kirang dereng. Asalipun coba asalipun Kang wonten tembung linggo asal nggih. Angsal panambangipun dados menika dipun tangkep dipun paringi pasangan lo. Sampun nggih. Salajengipun para siswa kasuwun damel kelompok ingkang anggotanipun sekawan siswa. Bu Yuli gadah soal kangge alih aksara. Mangke dipun rembak kalian kelompokipun. Bu Yuli paring wekdal gangsal 11 menit. Paham nggih? Nggih. Jadi menika wonten tembung obaing. Lah nyerate pripun? Menawi diserat aksara Jawa. Nggih, obah. Terus hing nggih. Lajeng nggih, perangan nggih sanes perangan. Ngangge taling. Wonten tanda wacan apa? Nggih, padha lingsa napa padha lungsi? Nggih, leres kan niku wonten pangkon nggih, dadose ngangge padha lingsa nggih. Cobi kelompok sinten kang sampun cobi dipun andharaken. Kula, Bu. Waktu iki ana tengara obahing jaman kang ngedap-ngedapi. Wonten tembung obahing menika saking tembung lingga obah angsal panambang ing. Dados nyeratipun dipun rangkep obah ing nggih. Niki kurang wigyan. Wonten ngedap-edapi. Kang ngangge sanes ngangge taling, ananging ngangge pepet. Ngedap-edapi nggih. Nggih, teng mriki wonten perangan kabeh menika boten usah dipun paringi pasangan bo nggih. Kabeh. Obah menika kirang padha lingsa nggih, dereng diparingi padha lingsa nggih. Nah, cobi mriki paham nggih? Paham. Bu Yuli gadah wacan Latin, sakmangke para siswa kasuwun nyerat ngangge aksara Jawa kanthi mandiri dipun garap individu. Mangke Bu Yuli kintun lumantar WA. Sinten ingkang sampun? Bu.
Saking pasinaon ingkang sampun kalampahan, sinten ingkang badhe maringi dudutan? Monggo. Menawi boten wonten tanda wacan menika ing salebeting ukara saged damel makna enggal ugi saged dados ambigu. Sampun paham nggih? Kangge gladen teng griya, Bu Yuli kintun soal lumantar WA. Panggihan minggu ngenjang, materinipun teks ngengingi gamelan. Nah, pasinaon ing dinten menika Bu Yuli pungkasi. Menawi wonten klentah-klentunipun Bu Yuli nyuwun agunging pangapunten. Sumangga dedonga sesarengan. Matur nuwun. Bu Yuli pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.